Alon-alon. Alon-alon. Akeh uang lho. Oh iya ngono lho. Loh gitu lho, bicara ya benar. Action deh dulu. Oh. Oke. Iya ngono lek ngono meneng ae. Kita ngarep sore buri kaya Pak Joko lho. Indah. Aku dhewe wedi. Ben gak rame. Nek gak aline ya. Memang harus tangane lho ya. Yo penek sitok sing meneng wis dhisik ngono sing kulino ngopeni sapi kulino dituntut kayak padheran barang ya iso. Padheran kan kulino ya. Halus. Harus dengan tangan-tangan penuh perasaan. Aku disundang sapi kulon dhewe.